besuke mirsanono
Klaten bersinar. Suwun Nduk Cahayu Lalawati.
Sembah nuwun mangkatan sanipun Adi Ayu Wuri menggah ngaturaken langgam melati rinun. Dosri Tanjung bocah ayu saka gunung satu umring garwa tulus anggon munres nani gyop palastra ing ngastaning sida paksa Bawane nganggo spasi barang iki mau ngopo? lali. Oh ya. Iki lagune ngemu sejarah Mas ya. Apa kuwi? Dadi ora mung lagu perkara demenan nek ora. Masya Allah. Ning iki ya ya aja dicethake nek demenan ngono kuwi sing rada alus. apa? Gendaan. Niki ngemu sejarah ngono tentang Banyuwangi. Ya, Mas. Sampun siaga langgam-langgam biasa. Jaga tingkir. Dawet. Aja ngono aja. Ah iya toh, lho wis teko. Tenan ya. Monggo. Sakrat to yogane barang. Bayem arga dasar bagus terjen niku lumeh rupa kebak pengalan bono Sri Tanjung bocah ayu saka gunung patih sida peksa anandang uyung Sri Tanjung garwa patih sida peksa gawe geger ning kraton Sukodana sila ati krama ketaman asmara kampus krama tindake angkara murka sida peksa ngupati tombak ing praja ora ngerti yen arep diapusi sida peksa duka yayah sinipi ora srata Sri Tanjung dipateni ana gede kandhane kok wangi perkandhani Sri Tanjung pancen suci ana banyu kandhane kok wangi iki sejarahe kutha Banyuwangi KMB kerja bareng putra usaha Sri Koyo Sound System banyak marga dasar anteng terjen niku lumeh rupa kebak pengalan
suci sida paksa koyaya sini Berondong winulan kula kowe mrene ngajak jangkrik barang lho. kiraan Lha iki suara jangkrik. komplit niki mangke komplit mboten jangkrik ta. Ayo, kowe suara kirik barang ini. Lemet podom yang utri pesawat mas. Jet Rusia. Iku keri dhewe metune anu senjata tradisional. Apa mas? Dlondeng. Delundeng. Kiai Dlondeng ya. Kiai Dlondeng. Matu mongso. Jenengan apa? Kowe fokus. Oh iya, kowe aku fokus. Aku penari latar. Pipes tuban jenang grendol kaluane rokan Sampun, lan apa mboten kerasa? Nah. Soleh iki wis wayahe klimaks barang kok terus gak ki. Wah, nyapo sih kon. Lho buke lho ndeleh mirsani sliramu ya Allah nganti ngowoh ngene gak mingkem-mingkem. Jenengane. Bu enak cantik-cantik. Bijine 100 koma pokoknya punjul. Ngene ta? Punjul. Nah, berhati-hatilah sama Bisma sama Alpat ya. Lah apa, Mas? Tipe laki-laki buaya. Oh iya. Yuk, dawahke sing jumbo nduk Cahayu. Nggih. Hatiku
kompak. Seliramu ngaturke rerepen bawa pangkur nyaman. Iki para kanca kaneman ngaturake lelati sekuto dahar. Dadi pas. Medal daran raketan sego putih tok to. Angger seliramu sing nyanyi mesti rasane iki kok sego putih iki nganggo enek rawon, enek sate ayam, semur jengkol. Dipaitu. Kuwi mung cukup mirsani seliramu tok. Tenan lho. Lho aku ngombe es degan wae lho, nek karo ngingeti kowe rasane apa? Es cendol. Tenan. Tenan lho rumangsamu. Cendole ya, Mas. Menengo. Lanjut ya. Saiki Cahayu Citra Margarita.
Nderek bingah dateng ajatipun Pak Gondrong. Mugi Purwa Madyantasana mangke rahayu. Amin. Putrinipun ingkang dipun winusuda mangke dados keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Rak ngoten nggih Pak nggih. Para tamu monggo dipun rahapi pambujo krami. Nggih, Pak Gondrong nggih. Sing beto nggo ngecet nika. Ya, ora nggo ngecet. Apa kae? Kae iki cara mbiyen kelut. Kelut modern Cara nggih. kula niku nggo ngecet to, Pak. Ora kuwas iku kaya sapu cilik. Nggih, alhamdulillah. Iku mertandane ingkang kagungan dalem menika. Nggih. Sekalan ibuke niki. Oh, nggih. Nggih. Awan iki sonten iki nggih karawon bintang tamu. Bintang tamu. Bareng aku nyawang Mas Tejo, terus nyawang jenengan tek kaya subuh karo luhur to, Mas. Aku ki bungah tanpa upama kepethuk kembaranku lho, Dik. Lho aku ki nek ora didandani ngene iki 11 12 lho karo Mas Tejo. Halah, rupamu kok silit dandang. Aja ngelokke silit dandang ngono. Oh, kaya beda Mas Tejo. Ya Allah. Masya Allah Pak Suryane bareng rupamu ki lho. Piye, Dik? Dicandra kaya Raden Arjuna. Aku Satrio Temangsang. Satrio Temangsang. Aku saben sore ndelok TVRI Ngayogyakarta gitu. Suwantene Mas Tejo ki luar biasa. Angger nembang ngono terus aku udut karo ngopi. Wuh, langsung nangis aku. Ning bareng tak tamarne yo awakmu mirip Mas Tejo Pakmu nek ning TV kae. Iya. Ning pas TV-ne disamber mbledek. Keke yang ngawur. Suka parisuka mengono bintang tamune ora keseneng gambleh. Nanjake KMB Gedruk. Mas Teguh ana luar biasa. Coba nemeh Mas Pira. Terima mupos timbang loro ati. Mas Tejo sonten mentem beto ingkang garwa nggih ulun sing sia. Garwane Mas Tejo nggih Bu. Rina wangi tansah ngambyang ambyang kelingan marang janjine bebrayan karo aku lelombanas moro jati nanging saiki beda dohne mas wong ayu digondelono ora bisa anane mung nyenyong ati becik alu wong pisahan diaturke garwane wong liya ya Bang. Siap. Acak setelan. Iya. Wong ayu sing tak tresnani rena wangi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu papujan ning ati Najan sepisan ketemu nanging gedhe nerasa tresnaku rena wengi rasaku harap
sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumbang gawe lara luar biasa ya. Iya. Aku ki kepethuk karo kameramen iki wis sering ning nak gak dandan. Nggih. Ndek dandan niki pangkling. Ning iki apik, ndek iki ndasmu gak diketokno lho, Kak. Nek aja ya Mas ketoke Iki kabeh lho diketokne ya. kabeh ya, Mas. Nak perlu digawe aku koyo Mas Tejo no mirip 12 ngono ya, 11 Nek aku gak usah diketokno Mas, aku lagi prainan dadi Masa prainan. Maksudnya prai di syuting. Oh iya. Ayo sayang. Ning apa sliramu tiku ringgaku kaya tanpa dosa Ya yo. hatiku karena Sasaran KMB Grupnya Sragen. Sing nang yang video syuting apa, Pak? DMD video syuting serangan Sekar Tanjung audio sound system profesional. Wong ayu sing tak tresnani rina bengi mung tak impi aku ora bisa lali mung sliramu pepucane ati Senajan sepi ketemu nanging gede merasa tresnaku Rina sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumbang gawe lara Ring apa sih
kasih. Dihayati tenan nembang. Iki saya menghayatine nek dingoni lho Pakmu. Apa durung? Aku rong dingo. Sabar. Kok tak Aku yo jaluk. ora wani omong. Sabar.